Halo, halo. Waduh. Pis, pis, pis. Tangane lo pis. Mesinnya guys, mesinnya sik di parkir ono garu alate bajake wis siap iki, siap diterjunkan ke sawah. Alate brojol singkal karo garu. Singkal gawe brojol, garu digawe ngeratakno ben gembur. Iki lho lur, sing duwe brojol lur. Nah iki. Iki sing duwe brojol iki, Pak tua apa iki? Pak tua apa iki? Nanggone iku, nanggone Pak Jokowi. Jokowi, iya, bantuan. Kale sembako iki lho. Kale sembako. Kale bantuan. Kale bantuan brojol e, Lur. Ya apa iki? Apa iki? Oh, lho. Bot. Brojol e jos iki lho. Ana watune ya. Ganti lho. Ganti jokine. Jokine ganti. Halo. Nanti job ini lho yang brojol. Halo, waduh. Pis. Tangane lo pis. Meretong-meretong ngono. Alah halo ae. Meretong-meretong aja kok berhalu-halu ae. Nah, iki alate lur. Alatnya digawe ngalusno, digawe ngajurno iki. Nah. Iki alatnya digawe ngajurno, digawe garu, nek mari dibrojol. Nek mari dibrojol ngene iki, dialusno gawe iso. Halo. Wis, jokine iki ala-ala ae, grinding-grinding mlayu. Lo. Jok ini jos ini nih, ugal-ugalan nih. Mari dibrojol, digaru. Nanti. Nanti garu loh. Ganti alat lur. Ganti gawe ngalusno. Halo.
Rokokan sik iki lho. Rokokan sik. Iki lho. Rokokan sik ta lho. Lho. Apa-apa wong tak borongan ae lho. Mantep iki lho ini sore. Borongan tak harian. Harian. Dari borongan. Piro harian. Harian piro? 100. Kembur awes, kembur ading. Mari di brojol di garu hasilnya kayak iki kok. Hasilnya lo, bu kembur. Sampai wajur ini lo. Lo, kangen nanti lo lemai lo hasilnya lo. Lo sampai wajur ini lo. Pokoknya sampai ajur. Encep kopi sih lur. Hah? Oh teh. Jalan ini kayak gini lur. Nah, pengen rumpung brojol sampai jalan ini kayak gini lur. Jalan ini ceplok-ceplok gitu. Telonon ini wis kak peduli jeblok kabeh wis.